Mola dangdut campur sari ayo nalikane sepisan ketemu gawang-gawang angel dilaleke monggo maju Bapak Sunarto sekalian, Bapak Sugibin sekalian, Bapak Citro sekalian, Eyang Darmo sekalian, Bapak Tarno sekalian, Bapak Yardin sekalian, Mbak Gogo sekalian, Gogo. Ya, Wang Ayu. Lajeng raos agung para tamu sekalian sekeca pinaran kanthi mardikane balik sinabi midhangetaken kula sarembungan saking kadang-kadang campur sari Candu Rama ingkang minjil saking Katukan Karangmalang pimpinan Bendheten Bapak Polres Bambang sepi sang ketemu aneh kono ae gawang-gawang angel dilaleke
komplit. Wis senggaane ya kompak. Nek nyuwara ya tenanan. Nyindir. Nah iya. Ayo wong ayu. Aku Wilujeng rawuh Mbak Rini.